Marta. Wasantara Tricandra ngendra mangun tapa sang binagus. Jroning pangesti hamong meminta marang sing Gusti. Sawatang wis Sang Arjuna hamangun tapa kedadak keperak. Hanenggih mongko sak ngajenging Sang Arjuna. Tumedhak ing Sang Dewa Sreni kadata Sang Arjuna. Kakang Arjuna. Maksud narining kalbu budine kang den bawani wenganing sukarila padane kabawa sami sahabyan bunut sakarsa tanrekoso kang binarti Kakang Arjuna aja kaget aku nyemarepake marang panlungguhanmu Kakang Janaka adikku di Yayi Dewa Srani janur gunung kadengaren si adi temuk ana kene ana wigati apa Yayi Kakang ora sandadak kaken takon lan ora tedeng aling-aling tedeng temuk aku ana kene iki mung kepengin bakal nyidra marang nyawane Kakang Janaka Yayi dosanipun Kakang apa luputipun Kakang apa teka si adi bakal nyikara marang pun Kakang dosamu mok emban mok indit Kakang semengkean lihmu duwe gelar lananging jagat widodari sekedhik mok pek kabeh wong wadon sak jagat padha sengsem marang bagusmu kawimbuh wah iya apa wae kang turun Madyapada mesti tinampa marang Kakang Arjuna kang mengkono Kakang iki wis wancine gelar lananging jagat kudu tak rebut bakal tak jaluk genti aku yang kepengin duwe gelar mau Kakang Yayi piye aja landhep dengkul pamikirmu Yayi Dewa Srani pun Kakang kaya mangkene iki merga saka pambudidayanipun Kakang dhewe ternyatane ora ana wong mulya kang tanpa rekasa Yayi tekan tekun bakal tekan bisa menang kang tan bisa ngasorake kuwi kang dadi senggoyanipun Kakang ora sandadak Kakang pitutur ora sandadak Kakang rembug wase temakone tak jaluk nyawamu kowe bondok bangga menguntut bangga nuntut piye bangga tak sembadani nuntut pateni lenglenging driya mang-mangun gun kanduhan rimpang lur-lurna tanpa kanin ya yen tan tulus mangku sangyahu adikku di destun temening atase padha sedulur kok padha gekadang marang wijining pasulayan nanging pancen nata rasamu ya di yen bakal nyoba kekuatan lan bakal njajal marang kaparwenanipun Kakang ayo di jogeta sak senengmu bakal tak kendangi Yayi wah ketiban tanganku kebiar sandamu dina iki